Yo, yo, yo.
jadi punggung mampah. Patih pucok kawatok tapi kelditik sak pawoso utusan saking Buthara Jaludaya kalipun sang Prabu Prabu Singa Kumbang sopan jaluk ambegal dinaik prajurit pangharangin prajurit kemen Prabu Klono Sewanto ingkang sami nandhakaken truk kawilangku kalian sang kusumaning ayu Dewi Sangga Langit jeleng iblis lakna keparat kurang toto bojeleng iblis lakna saat daim bumi lebet teping jagat pun kaping sang Prabu Singa Kumbang we
prawadya bala kewan las kang sarta kawa kembalipun sang macan kumbang Yo.
memberimu. Ceplok, keplitan.
Thank you.
Royo tak sanggup tenang.
Thank you.
Nggih perang gambar dede petu so ae foto-foto nggih perang gambar to nggih perang gambar iki perang gambar dede petu nggih perang gambar nggih jero nggih Oh,
Thank you.
Kau yang bisa, kau yang kerasa.
Thank you.
Terima kasih.